Tinggo. Spesial kagem jurakanipun Rena Sop Mebel. Tan kantun kagem sedaya keluarga agung saking Ngawi. Beksan tayu senarengan cahyo ing rono campur sari.
Berbes.
sur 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 tak rewangi pati gane. Thank you.
Sampai jumpa.
simpen ana Kirono, hau desa sistem kondang alkalin ugi cerah foto video syuting lerep sak lotas wektal amar gitu kapuanti sholat maghrib telah sholat isya sak mangke sak sambuni pun bakda sholat isya kadang-kadang campur sari cahyo kirono alkalin audio sistem ugi cerah foto badai jumeneng malih lajengaken angin bocah selalu libur dematang keluarga Agung Bapak Sutarno telasan poro lenggah sedaya akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.